Kowe ngetke apa? Nika lho, ngetke bocah-bocah nika. Kok ledo njur terus biur. Lah wong wing manut karo pakone awake dhewe iki kok dadi kowe kok malah gumun iki kepiye to? Lah kae sing do nggawa buntelan iki metine ya kanggo seneng-seneng sing wong omah, wong le nyambut gawe iki sing digolekke ya wong omah. Lah kaya kowe kuwi ora sah gumun. Wong pancen bocah pirang-pirang dhewe-dhewe kekarepane. Ning siji karo taun ngarep. Niku bocah-bocah wis len nyelengi mboten kaya adate nika. Taun ngarep nika le do nggawa mulih rak ming sithik. Lah rak jenengane rak ya malah saya apik to wong kuwi gawe seneng isine ning omah. Lho. Ning niki mboten mulih kabeh. Kok ora mulih kabeh? Onten sing dereng mulih niku? Eh sapa dadal aranana padha karo aku ora? Nah, kula lali jenenge niku. Lah napa tau kula srawung? Lah wing wong loro sing ora pisah-pisah kuwi to? Nggih. Sing siji bagus nika lho. Ha iya. Sinten ta nika? Sudira karo Anggono. Oh. Kuwi apa pancen sedulur apa piye? Aku dhewe kok ya ora pati sok genahake. Lah kula ngetke monisin kok kula. Ya ora sah ngetke, engko malah bocah njuru malah klera-kleru kowe darani wong ora genah. Mulane niku, nika pripun ta wis tak sangoni barang niku? Apa pancen bocah kuwi arep duwe perlu apa utang duit? Apa arep aku dhewe ora ngerti mbok jajal undangan. Kula napa? Amoh. Kok amoh kepiye? Anggo sampeyan wong lanang do lanang. Ra. Ra. Lo. Dedal. Ki. Aja nang ngisor. Kuwi dingklek, kuwi dingklek kuwi. Pakne niku mbok linggo dingklek. Aja entuk mlesot. Kowe sing maju kowe, aku ora. Kowe maju kowe, kowe sing ditimbali kowe. Oh nek kuwi sing anu linggo nang ngisor wae sing kuwi. Ya seben linggo dhuwur ya ben kok. Nggih ah, diragani iki kok. Wah, kapien dingklike pakne. Aja sok natoni liyan. Ya seben to kaya ngono wong ku ya. Ra. Kula juragani. Kuwi ki ra mule. Mboten. Lho kok mboten kepiye? Kanca-kancamu wis do mulai kabeh, kira ana kancane. Jane kula ajeng matur kali sampeyan juragani. Nah, tenan to arep apa? Kurang apa? Iki mesti sing ngajani kuwi mesti pakne. Wah, mboten kok le juragani iki kok. Wah, mesti arep utang. Ketok rupa utangan iki ketok.
Boten kok nyurakane. Napa arep omong apa kowe? Ning nek wonten lupute nggih. Diparingi pangapunten nggih juragane. Ya ya ya. Kanca-kanca sami wangsul ati kula niku malah sedih. Kok sedih kok piye? Kurang kok bayarmu kurang. Mboten bab bayar kok. Wong kula ajeng mantuk ten pundi wong. Lho kok mantuk teng pundi piye to? Wong kula mboten gadah griya niku. Oh, mula kula ajeng matur kali sampeyan mbok kula tak derek ten mriki terus mawon nggih dados ki napa-napa niku juragane. Weh, di malik aku ki nyeneng-nyenengke kowe ben weruh ngomah kula wargamu kabeh. Jadi kowe ki ora duwe papan dunung ora duwe omah ngono to? Mboten kon. Wis sing siji kuwi ben mulih arep mulih mulya kowe. Weh, sampun janji e. Lho, janji kepiye? Kali sidiran niku pun janji. Lek kula nyowanke mriki niki rak pun janji tiang kali. Cekake pun pejah gesang kula kedah tumut juragane. Lho niki nek kowe arep tilik ngomah rak iso to. Wong sidira kuwi ora ndek omah. Janji. Ampun janji kula nek janji sepisan kedah sak pejahe. Ngoten. Lho kok ndek omah ora? Kok gadah ning ngawon ngoten kula. Lho elek kok kae duwe. Gadah ning ngawon ning kira kula pun ambruk. Nggih kula pun krungu kabar nek omah yang ngono niku ambruk niku juragane. Ya wis memper lah ning omah wong kaya ngono kok. Ya mung ora di anu. Dipikir ngomah kok nganti ambruk. Nyaine? Lho. Lah saiki aku wis ngerti karepe Sudira karo anggone le ora mulih ki jebul ora duwe omah rak ngono to. Anjur pripun? Mangke triki njur le manggon teng pundi? Lah ya wong ra duwe omah ki mestine mapan sak nggon-ngone ya gelem. Wong ora duwe papan dunung iki nang kene rak espira-pira to. Gelem tenan po nggon ngendi-endi kowe ra? Nggih purun mawon ampun ten emperan rika menggih pun kenging kok. Nek kula remen ten nggih nginggil tumpukan balok niku ra gianget. Nggo nyemelangi nek ana apa-apa. Mangsane kaya ngene kok kowe malah golek memala. Nggih. Pripun nggih? Mapan sing lumrah ngono wae. Niku pripun juran? Bapak neng kene, ben neng kene kancane do mulih ya ngenteni nek kanca-kancane wis do bali. Tatrap nyambut gawe meneh Sudira ben nyambut gawe. Iki malah kepeneran. Kena kanggo anu tunggu kayu. Nggih. Mungkin iki rak pun do bali kabeh ten iki kanca-kanca niku. Wis. Mungkin wonten glondong sing ilang napa pripun rak mboten wonten sing tenggo. Nah, niki anu lho tak pasrahke karo kowe lho. Nggih to, Bu. Dina ana ilang ilangane bekakase bocah-bocah kuwi tak pasrahke karo kowe. Nggih. Nek wonten keparengi kula nek tilem ten min canding sumur nika mawon sing rada jembar rempere nggih juragane. Iya, kae anu ora pati anu nek udan barang ora pati kodanan. Lah klasamu karo lincakmu sing sok senggo tengok kae ditata kono ya kena. Kowe kuwi kok malah ngono wae. Kula ming beto gelaran niku, pun gelaran kula mawon sing kula beto. Niki pun surup e, Pak nih. Lha nah, iya aku ki lek dar sonten riyen. Dar sonten kok. Lah, karo kowe anggone. Nggih. Ayo wis rasa bodho lho. Oh. Bengi iki tak pasrahke karo kowe. Aja nganti ana apa-apa. Dicari mangan tak rani. Nek kepengin wedang-wedangan ya godhog-godhog dhewe. Wong anune pirantine ya ana. Nggih. Nek mung ngombe men mboten ngelak niku nek nedha wong dereng. Oh iya, ya engko ana iki engko ana. Anggo pun nek slirane bardar, mangke kula turahane men di kekke bocah niku. Nggo, darien nggo. Wis sing do ngati-ati ya, cah loro. Nggih, ana karo Sudira. Kelasan iki aku dengenge sithik anggone ku mbok yo ora bayang kole turun jingkrung kowe iki kok ya mungkin kok dienggo kemul separo e kowe iki kok ya iki kok dengaran lemute kok ayo akan sanding sumur
ngorok, ini tak turu sisan. Cokotil lemut anggir turu rakyat rakrosong. Wah, kok peteng banget tuh ya. Kok ora ono bulan kang katon. Minglintang pating kerlip. Kek lampu sing tak gowo kok yo mobat mabit ora karu-karuan. Wah, kok yo kekes tuh ya suasanane. Metu kene wek. Loh. Sopo iki kok turu nang kene iki? Kok lemesake banget ta iki le turu. Wis jingkrung. Ora nganggo kemul. Dicokoti lemut kaya ngono. Wong kancane doli bur kok yo ora mulih. Hane iso mulih ra yo iso campur karo keluargane ra yo seneng. Wong libur kok yo malah tetep nang kene trimo turu ning nggon papan sing dadah kaya ngene. Ki cedhak sumur pisan. Oh iki Sudiro. Pancen rasane ngatiku nek weruh Sudiro lagi nyambut gawe kae kok tukul rasa welasku. Apa meneh saiki aku weruh kahanan kaya ngini. Kok ora wentala rasane ngatiku. Golek ni kemul ah mesake yo senajan piye wae wong yo titah padha karo aku. Aku ra wentala nek nyawang wong sing kasangsaran kaya ngono kuwi. Wis coba tak cikukne kemul. Trontong-trontong. Anggono? Sepadang. Kurung rijal apa misalnya? Wis. Kemrampiang kok ngono kok rijale. Wah, iya. Aku tak nyandak sapu juga ya. Tak nyapu. Sing resik lho aku tak. Iya. Resik iki guna ana popo barang usaha ini. Pokoknya ini gosek kan ada yang sumur kan atau? Oh iya, iya lali nih. Tak rauh sik, tak kemu-kemu sik ya. Pusing nyapu kue lho, engko? Iya, iya semua lah. Loh, ini kok
aku kan Sudiro. Lho kok nganggu? Lho. Rok. Lir nyapu laren. Rok, Sudiro. Iki. Nih. Enten napa juragane kok mpun meruput le wong. Utang esuk kowe. Iki wong mangke ndak kepadangan. Ya iya, iya wong tumindak Allah ki nganti wedi nek kepadangan. Sinten sing tumindak Allah juragane? Rasah warna-warna. Wonten maling napa bengi wau? Kuwi rumah sampe njur kepiye? Penganggepmu ki kepiye kuwi? Klambi sing tok nggo kuwi. Apa kowe iki rumangsa tuku? Apa rumangsa dandake? Apa kuwi sing menehi mbahmu ngono apa? Kok lek kendel men kowe? Hm? Oh, niki to sing kula nggih niki. Aja sak karepmu dhewe lho, aja. Guyu-guyu lho kowe. Wah. Wong kula mboten ngerti niku juragane ngerti-ngerti wae bengi niku. Mpun dikemulke kula niku. Kuwi anu lem. Aja tok padake guneman karo bocah. Kok ngerti-ngerti wis dikemulke. Wong iki bayi ngono apa dikemuli ro mbokmu ngono apa? Iya. Kok kowe kendel men kowe ngerti papan denunge klambi kuwi. Metu ngendi lemu mlebu. Mulakno ora muleh. Jebul kaya ngono. Wis ora kena digawe becik kowe. Lah ning wong dede kula niku. Dede kula nyatane kowe sing nganggo kok dede kula, dede kula. Kok malah tak dopak kowe. Waduh, hah? Kowe anu arep wani karo aku? Iya. Ya ketoke kowe kaya ngono ning arep wani kowe karo aku. Heeh, iya. Mboten mboten. Mboten mboten apa? Ayo kancane jinumpuk kene ne. Nih, anggono. Iya. Lho, lho. Wonten napa? Rasane mingkar-mingkar, ayo kare jejer. Nggih, juragane. Kene juragane. Maju kene oleh kunutuk perlu cedhak. Wah. Kok duka lepat kula napa juragan? Ora usah takon kowe luput kabeh iki sesuk lho iki sesuk iki sesuk aja golek. Wowo kowe, ha? Boten mila nyambut damel kula njing menika. Iki sing ngenai klambi iki sing sing nyolong kowe, heeh. Wah. Lah, lah kok nganggo klambi? Ora usah etok-etok ra ngerti, nek sing ngenai ya kowe ora usah omong. Wah, boten saking pundiang sal kula juragan. Kowe kowe iki beda aku anggone namun cukup ning nggone juragane kuwi njur kok kemulke. Wah, mbok mati to kok aku njur kepiye? Ora ado gemermeng lho, ora ado gemermeng. Iki aku nesu tenan lho iki. Iki aku nesu. Wah. Wis ora burung ora urung sing nyolong nek ora iki iki, nek ora iki iki, wis aja kok kan werna kowe. Waduh. Ora kena digawe becik kowe. Nek mestine kowe arep tak nehi sandangan sing apik ning dudu kuwi. Kuwi dudu kuwi, ha? Ning kula mboten tenan kok. Mboten tenan nyatane. Ayo kowe ora kenane kene. Ayo kowe. Rasane dikowe ayo minggat kowe. Kowe. Do minggat. Kowe gelem minggat ora? Kowe. Nggih. Kowe mesti sing nyolong kowe. Nggih, nggih. Ayo. Nggih. Air metu ngendi kowe? Iya, medhalan ngriki. Eh, lha. Kowe tak kaya ngono dikul ming agahe nesune kowe. Oleh kendel-kendel iki. Mangkir yen to niki. Oh saiki ora usah mangkir yen. Lah wedangen iki? Wis seben ora wedang-wedangan. Wah, nek tabungan kersa iki kok ngono ki ngopo to? Esuk-esuk kok ya bengok-bengok. Esuk-esuk ming arep gawe untran-untran. Nom tuwa lanang wadon padha wae. Wonten napa? Kok senengane kok neson banget. Kowe iki semugih ngono wae ya. Nek dalem karo bocah ngono. Bocah nginep jur tok naik klambi kuwi. Sing pundi? Kae, kae lho. Loh. Kae kowe sing ngenahke ya. Nika klambi sampeyan to? Kok ndak tak takon wae sing nyegake kowe to. Lumrah kowe ngerti nggone njur tok ulungke. Oh, wis ngerti aku demes tanom bagus, aku wis. Lho kula mangkir yen to, mangkir yen nonton perkara kena diperkara ning kula niku mboten ngerti, ora ngerti dong dingi. Niki kula ora ngerti kentang kimpule to. Iku ora kentang ora kimpul klambi sing dirembuk. Nggih, kula nggih ngerti. Kok dadi Sudiro nganggo klambi kaya ngono iki nek. Aduh, ampun jambak to. Saman. Wis rambut semene kok jambak kok mesar nesu kowe, ha? Ku ngoten nggih, kula kandhani. Ampun karo nesu nggih. Niki diculke sik to, niki diculke sik. Ngoten kula niku mbok ya napa-napa kula kepaksa sumpah kali slirane. Kula bebojoan rak nggih pun suwe anak-anak wis gedhe. Kula niku mboten ngerti.
mesti tenan nika klambi kok iso dienggo Sudiro nika kula ora ngerti. Kuwi gumun lak ya kuwi to nek ora sing ngerti. Aduh, aduh ampun dikenceng-kenceng. Ben. Kowe ora tenan? Mboten tenan. Ayo anake dutang, anake dutang. Nggih ning diculke sik to. Ora aku ndak lunga. Ben. Tari? Hei. Lestari. Tari. Glo, mbokmu dijambak iki glo. Ben ora nek ora ora tak culke kowe. Lho iki piye to kok Ibu kok malah di jambaki kaya ngono rak ya lara to. Kali kono, genti kowe kene, Lestari. Nggih kula. Iki esuk-esuk lho, isih wayah esuk. Inji. Aku arep takon karo kowe. Iki mau Sudiro nyapu nganggo klambi, mongko klambiku. Jur sing ngenehi mbokmu muni ora. Jur sing ngenehi sapa aku ya ora. Sapa sing ngenehi sapa? Sing ulungke sing jukuke ning lemari sapa? Rasukane kang pundi ta menika? Klambi pengeling-eling leku dadi manten biyen. Oh, ingkang dipun angge Sudiro kala wau menika. Heeh, heeh. Sapa sing ngene? Sing ulungke sapa? Ingkang apa mbokmu? Ingkang apa lewangmu? Ingkang nguncalken kula ning mboten jarak. Ki sing ngulungi klambi kowe to? Sing jukuk nang lemari kowe. Oh. Sabar sik to, sabar. Ampun wonten niku to, Pak Ne. Sabar sik to, Pak Ne. Ampun wonten. Niku bocah wedok. Ampun mang tam. Karo sing tuwa wis padha wae, wis padha. Ampun, ampun dijejaki kaya ngoten. Ampun dijejaki kok ngoten niku mesake niki bocah. Mboten tenan aku. Kula mboten ngertos mboten jarak. Sapa yang ngono ora ngerti. Oh iya. Mboten jarak badhe mendhet rasukan menika wong niat kula badhe tetulung wong mesaken kok. Kuwi wangsulan sing bener kaya ngono kuwi ning ngenceng-ngencengi kuwi. Lho kesik omong nggih omong ning ora nganggo kemlawe tangane ngoten niku. Dadi kowe kendel men Lestari. Kok liwat men kowe, heh? Sapa sing tak tirune kaya ngene iki sapa? Isin aku ana lelakon kaya ngene, weh. Kula pira le ngulungi klambi japira, nduk, japira. Heh, sing apa mbokmu ya, iya, iya. Dede. Japira le ngulungi klambi japira. Kula medal pukul kalih. Lah, wis ayo ayo, sepi, sepi wong sepi. Wis, iya. Wis aku ngerti karmu. Aku ora mulang ngolo ning kowe kok kaya ngono isin aku. Ning saestu kok Pak kula mboten menapa-menapa niat kula tetulung wong mesaken. Wong kajen keringan dari duwe anak lalakon kaya ngono. Kaya ngono to Lestari, Lestari mbok yo maune iki dipikir dhisik ora kaya ngono tumindakmu. Kula mboten menapa-menapa saestu kok Ibu. Ayo Lestari. Kene. Wis kowe ora kena digawe becik. Wiwit cilik tak gedhekke ben nyuwargake wong tuwa dibur mahrep kaya ngono carane. Aku isin. Maune ra ndek anak saiki ora ndek anak ora apa-apa. Wis, kowe kudu ilang, kowe kudu mati kowe. Mati kowe. Pane. Mati. Wis ben, dijabel ngendikane kudu dijabel. Aduh, anak siji, Pakne. Ora iso, anak siji ming arep nyilakani. Kulo-kulo nek ndek anak kaya ngono trekae njur kepiye? Oh Pak, kula mboten napa-napa astu kok Pak. Nyok. Lho. Iki tampan ana. Niku aja nggih napa mbok nggih mboten sah to Pak Ne. Sing sabar emut nggih Pak Ne. Iki racun. Iki tali. Iki glati. Wis milio salah siji. Dituwe kowe mati, wis milio. Karo tentok mbok kabeh ya karo dituwe kowe mati. Nyak ne. Nyak kok tekel to sampeyan kok tekel tenan to Pak Ne. Kowe kok le banget banget ning kowe njaluk ngapura Lestari, njaluk ngapura Lestari. Wis ora ana pangapura meneh. Nggih kula sing nyuwun pinangesen nggih mati kowe. Dados pundi kula Ibu? Pak Ne, kula sing nyuwunke ngapunten Pak Ne. Sapa sing arep nyuwun aku ora tak kei pangapura. Wis ilang sabarku. Mergo aku isin.
Nek krungu tangga ki weteng anakku duweni lakon kaya ngono. Kok dadi jujur kaya ngono ki kepiye kowe? Wis ki ditampani. Aduh, Pak Nyuwun. Ditampani. Wonten, Pak. Wis ayo. Ngene kan. Ditinggalane. Pak Nyuwun ngapunten, Pak. Werna telu ki digawa, digawa. Kowe kale. Aduh. Tak geret. Nih. Kale. Nggih, nggih. Nggih. Orang itu bapak tegel karo aku kedatian sing ora tak nyono-nyono om aku tetulung karo Sudiro malah tidak wo sing ora-ora Itali racun karo patrem bapak tegel tenan aku kudu mati ya wis tinimbang aku tidak wo sing ora-ora aku isin ya aku kudu mati. Aku terima mati tinimbang aku tidak wo sing ora-ora. Wis. Ya, tak dongake kowe Sudiro. Kowe bisa nemoni mulya. Patrem iki kang bisa nguntapake nyawaku. Lestari, sampun iki. Lestari. Sampun dipun penggak kajengipun kula dumugi ning pejah. Aja. Aja Lestari. Aja yo dayu. Anakku ger. Kowe maune kepiye kok ana lelakon kaya ngene. Monggo bapakmu wis ora kena tandrake tenan. Ning kuwi aja mati yo Lestari. Bapak sampun dawuh atus kula dumugi ning pejah. Anakku mung siji kuwe. Aja mati. Sing terus punti menawi kula mboten pejah mangke Bapak. Aja kuwatir. Sakjroning aku menyang jero aku duwe pikiran menawa kuwe bisa luar saka bebaya iki yo, Ngger. Saget ning kuwe kudu lunga saka ngomah kene. Menawi kula bisa terus kunti. Aku sing tanggung jawab ya, Nok. Iki iki sangu sethithik. Kowe nek wis tekan papan sing tok nggoni, kirim kabar aja nganti piro bapakmu ya, Nok. Bareng ibu nyuwun pamit nyuwun pangestu ibu. Ning juru ngabari simbok ya. Aku engko sing golek rekodo ya wis petumburi kene. Cepet anu kuwi. Sepatumu kuwi capoten. Kene tinggalan kene. Kepareng ibu nyuwun pamit nyuwun pangestu. Malah cedek ya aku. Piye yo bisane? Anu we. Iki ana watu gedhe, kira-kira kuat aku tak cemplungin sumur, men darani Lestari nyemplung sumur. Aduh, we kok ora aduh. Apa, Lestari apa, nyemplung eh, sumur. Weh, weh, nyemplung mati, sumur. Tinggal lunga, weh. Aduh. Tinggal lunga. Anaknya mati. Lunga, aduh. Lestari. Aduh. Thank you.
ngarso. Sono mundut pawaratan ning jerona kri aturno Patih Gotomo. Nun kula sinuwun. Tak tampa kowe nyaosake sembah pangabekti. Ora liwat pangestuku tampanmu. Ih. Pangestu sampeyan dalem ingkang sinuwun kula pundi saengga jejimat kula suwita wonten ing ngarsa dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun. Iyo, Patih Gotomo. Rening aku durung bisa nerusake anggonku paring dawuh marang kowe. Nurinci. Ora liwat diprayogake suwanmu, Patih Gotomo. Sendika dawuh. Nimbok Ratu. Kula sinuwun. Wis rampung apa anggonmu nindakake kewajibanmu kabeh? Injih. Awet saking berkah pangestu dalem ingkang sinuwun sampun boten badhe damel kuciwaning penggalih sampeyan dalem sinuwun. Menawi sak wanci-wanci badhe ngersakaken menapa kemawon sampun samekta sedaya sinuwun. Yo, Nimbok Ratu. Mapan kuwi kewajibanmu kang utama. Mula anggonen sak lawase sak jerone kowe nderek aku Nimbok Ratu. Injih. Bapa Resi Jimbunan Om wonten dawuh pangandika dalem. Sampun dangu menapa lenggahipun? Saderengipun sampeyan dalem siniwoko kula sampun sowan.
Nggih. Matur nuwun bobor siji mbonan. Ngoten. Sinasa panjenengan sampun sepuh. Iwa semanten tansah ngetingalaken prastya panjenengan wonten salebeting kraton ing Tanjunganom mriki. Ngoten. Semanten mugi panjenengan Rama Pangeran sepuh Dono Wilopo. Kula sinuwun. Sami winantu ing karaharjan lenggah panjenengan wonten salebeting kraton ing Tanjunganom mriki. Berkah dalem sampeyan dalem sowan kula wilujeng. Kula ngaturaken taklim konjuk sinuwun. Minjih. Matur sembah nuwun lan dawau sami-sami. Kejawi saking menika Rama Pangeran sepuh Dono Wilopo soho panjenengan Bapa Resi Jimbunano. Mugi. Kelersan sanget kula dawuh dhateng Patih Gutama supados sedaya para nayakaning praja dinten pasiwakan agung menika supados sedaya ngadhep wonten saklebeting kraton awit badhe wonten rembak ingkang wigatos. Mugi. Rahmeng sedaya sampun sowan sumangga keparenga sampeyan dalem lajeng medhar sabdo. Nggih. Utara iki. Nggih. Kepiye kewajibanmu utara? Sedaya prajurit minggahing senopati sampun sami nindakaken kewajiban kanthi tumoto sinu. Ya. Rening kuwi kewajibanmu. Mula kabeh prajurit ing Tanjunganom kuat lan orane tak pasrahake Manggala Yudha Utara. Nggih. Tiyasa guna iki. Nggih. Ya, heeh. Diprayogake sawanmu ya. Nggih. Ngaten. Rama Pangeran sepuh Dono Wilopo. Nggih. Wau dalu. Kula menika nyumpena. Oh, ngaten. Wonten saklebeting pasumpenan kula tindak-tindak sesarengan kalian garwa prameswari wonten saklebeting taman. Maniki. Wusana mboten kanyono-nyono. Lajeng wonten mendung lelimengan. Jawa ageng sanget. Piye? Saicaling mendung lan Jawa. Wusana wonten naga ingkang ageng ngakak. Badhe mangsa kalian. Wah, kula ajri ningali kalian naga ageng menika. Usana kula kalian garwa prameswari tulung-tulung. Dumadakan wonten satunggaling nem-neman ingkang pengangginipun sarwa seta. Menika ingkang saged tetulung kalian kula saengga naga ical kisah sebab saking pitulunganipun lare ingkang sarwa seta menika. Wah, nggih. Wonten salebeting pasumpenan menika kula kepengin badhe ngertos lajeng kados pundi bapa Resi Jimbunan. Wah. Wesi sang resi iki. Ayo. Iki keparenga kula munjuk sinuwun. Nitik saking pasumpenan dalem ingkang mekaten. Lan miturut kapitadosan kula. Mbok menawi mboten lepat atur kula. Bilih pasumpenan dalem menika pilo pasumpenan ingkang wigatos ingkang badhe kedadosan saestu wonten ing salebeting negari Danus. Kedadosan saestu kados pundi Bapa Resi? Werdining pasumpenan dalem menika estu badhe kedadosan wonten ing keraton dalam Tanjung. Miji, mbok cobi. Kula kepengin sangat badhe ngertos werdinipun pasumpenan menika. Niki, lepat nyuwun sih pangapunten dalem sinuwun. Miji, mboten dados menapa. Wonten ing pasumpenan dalem ing kados mekaten menika. Ingkang Maha Suci badhe paring wangsit dhateng ngersa dalem bilih mangke menawi sampeyan dalem sampun miriti ngempalaken poro kadang adipati ngentering manungki
salebetipun karyaning negari awrat ingkang dereng saged kelampahan menika panjenengan dalem badhe nampi pacoben ingkang ageng. Salebetipun panjenengan dalem ngempalaken para kadang adipati badhe wonten sesandungan ingkang awrat. Ngantos sampeyan dalem rumaos awrat sangat sugeng dalem ngasta panguwasa. Sesanggen awrat pacoben awrat menika badhe saged birat para kadang adipati saged manunggil namung srana pitulunganipun nem-neman ingkang mangangge sarwa petak. Nah. Milanipun sinten? Wonten kersa dalem. Lajeng tumunten ngupadosi lare ingkang mangangge sarwa petak nem-neman ingkang sarwa petak. Ingkang badhe dados srana kalaksanane kersa dalem. Wah, saora-orane isih ana resi ayo. Wis, ayem aku sik to. Kowe kok sajake ewa to aku matur koyo ngene. Lho, kok ewa piye ayem aku jare. Ora ewa iki. Aku ki wong tuwa. Kowe ayem karo ewa sajak ora ngandel kira ya ketok. Iki sesandunganing Tanjungan Om, kowe mau matur yen bakal ana sesandungan. Ning tujune bisa kabirat dening kuwi bocah sing sarwa putih kuwi, ngono. Aku ayem. Ya. Wes. Ya syukur nek kowe. Muga-muga awet ta umurmu, ngono. Ya, ya. Awang iki petung. Iya, aku kuwi ora tau bisa ninggal petung. Wah, kowe iki piye ta? Wes, tenan, percaya tenan. Menika atur kula sinuwun. Dados menawi ngaten Bapak Resi. Ngono iki. Raja Tanjunganom betahaken lare ingkang sarwa seta menika. Malah miturut kitab tepengan kula. Piye? Lare ingkang mangangge sarwa seta menika namanipun kedah mawi aksara sa. Iki aja kok paedo meneh lho iki. Ora, piye ta? Aku ki ora maedo. Kok kowe klecam-klecem. Iki ki aku munjuk temenan. Unjukku iki metu saka telenging atiku kanthi dasar keyakinanku. Aku ngandel, ngandel. Arep ngono kok. Terus mawi aksara sa sih. Mejih. Kula malah kemutan sak menika. Kados pundi sih? Sareng panjenengan Bapa Resi ngendika menawi lare menika mawi aksara sa. Ngene. Nalika wonten ing pasumpenan kula sampun mundhut priksa dhateng lare menika. Kados pundi. Namung sareng kula wungu anggen kula sare, kula lajeng kesupen dhateng lare menika. Mumpa kula sampun mundhut priksa. Iyih, leres menawi ngajengipun mawi aksara sa. Lah, dados menawi ngaten Bapa Resi utawi Rama Pangeran Sepuh Danawila. Nggih, ngene. Praja Tanjunganom utawi kula piyambak sebab kula badhe saged kelampan menapa ingkang dados ancas lan tujuan kula menawi wonten lari ingkang sarwa petak menika. Inggih, menika. Manggala Yuda, lho. Kowe ngerti dhewe lan wis krungu apa sing dingendikake Bapa Resi Jimbunan. Iya. Mula iki kewajibanmu. Saiki tak dawuhake marang Manggala Yuda dibantu Senopati Tiyasaguna supaya dibiyawarake lan didhawuhake kawula Tanjunganom sok sapa wae nom-noman sing umure kurang luwih 20 taun kudu mlebu dadi prajurit. Jadi sendika dawuh sinuwun. Ra ngaten to Bapa Resi? Leres iki kados prayogi sami. Menapa iki sampun kelersan Rama menawi kula dawuh kados ngaten? Leres nanging mbok mekaten. Kakang Resi Jimbunanom menika ngendika larenipun menika sak menika wonten pundi kantun muruki kemawon. Wah, inggih, Bapa Resi, menapa panjenengan ngertos papan dunungipun lare menika? Ora usah kok delikke neng ndi ngono aja dingel-ngel. Sampun dharaturipun tiyang ingkang sungkan kangelan boten purun budidaya. Lho aku sing temandang kok sungkan kangelan piye? Sing marani bocah aku waduh ya gelem. Ingkang Maha Suci menika mboten kenging dipun inggahi panguwasan. Monggo sinuwun. Mergi ingkang panjenengan dalem dawuhaken menika sampun leres, mboten sisep sih. Mijih. Mijih, menawi ngaten dinten menika kula dawuhaken dhateng Manggala Yuda Utara kalian Senopati Tiyasaguna
supados madosi lare ingkang saroseta ingkang mawi aksara sa. Utara tak parengake budal dina iki. Duni sendika dawuh Yasa Guna. Nggih, padha titidakake kewajiban. Nggih. Patih Gutomo, nun kula sinuwun. Rening wis rampung anggonku paring dawuh marang Utara. Lan kaya wis cukup nggonku pangandikan. Nggih. Mongso Baronga pasewakan tak parengake dibodho lagi. Nggih. Monggo Bobersi, monggo Rama Pangeran Sepuh Dono Wilo. Monggo sinuwun. Ayo ni Mbok Ratu. Nganggo genang-geneng gedhuwung mapan wis kok karepake. Bola-bali kowe sedira, sedira. Ora kelingan lelabuhku. Wiwit aku dedodolan ngantek papanku dadi asor saiki bebasane wis entek ludis barang dadi. Ming aku nglabuhi kowe tak titipake sawijining sudagar mapan kepenak gawean mesti entuk bayar mangan ajek nyolong. Ayo wong kowe wong wiwit lunga saka Suwandana Sari kok ming ngono terus to anggone. Anjir kepiye kapan to aku kita ugoroh karo kowe lumayan kok karo Ki Sudagar Laksono. Ora pisan-pisan aku ki tumindak sing ora sak mestine. Tenan kok. Ngono buktine kok iso muni mengkono kok iki, he? Nek kowe iki tanpa bukti, kowe bisa gawe alasan sing ora kepenak. Lah ya iki angeli. Angeli nalarku ki kaya ngene iki. Jane aku ora tenan nyolong kagungane Ki Sudagar Laksono. Ning nyatane aku kanggonan bukti. Lho, ra genah. Ning tenan, mbok ya aku mati to. Aku ora nyolong agemane Ki Sudagar Laksono. Wong ana buktine kaya ngono, kowe kok iso sing sambat kaya ngene ra ya aku dhewe sing rumangsa dadi wong tuwa ki ra ya katut to. Ya wis ngono wae to anggone. Aku wis ora bisa ngitung. Nggonku nampa kebecikan saka kowe. Amungko aku ngerti nek batinmu kuwi duweni pengarep-arep supaya ndak wales kabecikanmu iku mah. Ning nyatane nadyan aku wis budidaya. Tak rewangi aku nyambut gawe dadi kuli ana ing Suwandana Sari. Ya wis tak trateni nggonku nyambut gawe. Ning wong aku kena alangan kaya ngene, mula katimbang kuwi ngetutake karo aku, uripmu bakal sangsara terus-terusan. Apa saiki becike aku lan kowe pisah wae. Tembungmu nglepeh. Kuwi kena tak unekake nglepeh. Wong wis tekan kaya ngene kok nganti njuk kowe iso nyuwara. Saiki kudu digarap. Lelakonmu piye kaya ngene iki aja nganti kok pindho. Aku lali. Wis to, rembukan mengko saiki mendungi kok kaya ngene to ya. Kaya ngiyup sumuke kaya ngene jane ngiyup nek kira-kira grimis ki lho. Malah grimis mbok kene anu yo. Nyemplung ning nggon omah bubrah kuwi. Ale mestine ya kiye kok bolae kene ning omah bubrah kaya ngono kok.
Nek swaton kena nggo ngiyup sebubrah ya semen. Sing tak jujuk nggone sapa. Wong ming bab tetulung wae kok bapakku kok ora percaya. Tujune ibu ngelingake supaya aku lunga wae saka Swandana Sari. Nek niatku aku bakal goleki Sudiro. Ning pantunungi neng enti aku ra ngerti. Ya wis tekan-tekane mbuh mengko tekan ngenti aku ra ngerti. Loh, aduh. Kok malah udan. Duh. Jur piye iki aku? Aku kudu ngiyup neng enti. Waduh, kok malah soyo terus. Wis, aku tak ngiyup ning kono mah bubrah kuwi wis ben. Ben yus. Waduh ning kok yo rada wedi yo. Wis ben ora apa-apa. Aduh, kok. Loh kok panjenengan Mas Loro? Aku midak apa iki mau Sudiro? Aku jebol kowe turun ning kene to Sudiro? Wong sampun mboten gadah griya. Panjenengan menika badhe tindak dhateng pundi Mas Loro? Wancinipun tesih repet-repet kados ngaten. Ayo kuwi Sudiro. Aku ora nyono nek aku ki bakal nemoni lakon kaya ngene. Lelampahan dos pundi? Ya kuwi ya Sudiro, kuwi ra ora ngerti. Inggih. Nek sejatine bab nganti lungamu barang kuwi sejatine saka aku Sudiro. Lho. Sebabipun dos pundi Mas Loro? Kuwi ra didakwa to nyolong agemane wong tuaku. Nah, ya kuwi aku ki bengi-bengi metu mesakake weruh kowe kok turu nglintir. Ting kaya ngono dicokoti lemut lanjur tak goleke kemul tak uncalke kowe ning ora ngerti nek jebul kuwi agemane wong tuaku dek rikala dadi manten biyen. Oh. Dados ingkang nyukani rasukan menika panjenengan to Mas Loro. Wah. Menika naminipun pitulungan ingkang bekto dateng kasangsaran. Malah ora mung kowe sing ditundung lunga Sudiro, nanging aku uga ditundung. Malah aku maune kudu mati ning iki mergo bokal ibuku dadi aku ra mati ning aku kudu lunga Sudiro. Wah, menawi ngaten kula keputangan kesaenan kalian panjenengan Mas Loro. Injih. Wah, matur nuwun sanget. Ya ning aku ya pasrah karo kowe ya Sudiro, wong aku saiki wis ora duwe papan dunung. Wah, piye kanggone Mas Loro kok njer masrahke karo aku kepiye wong aku ya ora duwe omah, Ji? Ya ora urung rak ya aku ta. Lah ya lo tanpa rupa wong tuwa iki mestine gak kudune ya melu mikir. Ya sak nek mulo kaya ngono lelakon iki. Ayo saiki mulai nang omahku senajan wujude ala meh bubrah ning wujud omah dadi kena dinggo ngerampungake nggonmu bebarengan karo Mas Loro. Ya Pak Anggono, aku pasrah pati uripku. Ya senajan kowe wong ora duwe, ning mung nyatane aku saiki kahanane kaya ngene. Ya wis masa boronga ya aku titip awak ku marang kowe ya Pak Anggono. Ning tenaniku Mas Loro, sampeyan pasrah tenan kalih kula. Piye to Sudiro tenan? Nggih to nek sampeyan nggih ngoten nggih nadyan kula niku ora deduwe napa-napa nggih mangke kula rembake kalih Anggono niku teng ngomahe Kang Anggono ning nek kula
Nek kula nanggung sampean nggih. Tenan-tenan kaya wong-wong nika. Lah ya mesti wae to wong aku ya wis pasrah pati uripku marang kowe. Ya mbuh kahanane kepiye Sudiro? Dadi nek ngoten Sudiro niku mboten nyolong to. Ora wong sing jebokke kuwi malah aku kok. Ngono Mas Warono. Wong-wong kira ngerti kok ya. Ya wis iki rada trontong-trontong iki mangkat saiki ya engko ndak. Oh. Kepanasan. Ah monggo wonten Mas Loro monggo. Kula wonten Cendono Sari. Oh iya. Cendono Sari tenggene anggono niku. Lah iya wis ora dadi ngopo karang saiki awake dhewe kudu wiwit urip anyar. Oh. Nggih. Nggo. Nggo. Medak riki, medak riki. Nah. Wong rada dhuwur ya, Mak. Nah. Betane kula betake riki. Nah, nggih, nggo. Nah, gujengan kula mawon e. Nah, monggo.